Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya setya anggenipun nglampahi mangsa prapaskah, anggenipun poso, ndonga lan dana sarta sesirik supados estu kula panjenengan sansaya saged gladhen rohani nyawisaken diri ngriyayakake pekan suci, ngriyayakake Trihari Paskah lan riyaya Paskah. Dinten menika sesarengan pasaman suci sawegung kula panjenengan ngriyayakake Santo Yusuf garwa dalem Ibu Maria. Mila ingkang sepisan tumrap Bapak Ibu para kadang kinasih ingkang ngayom ing Santo Yusuf, kula nderek bingah lan provisiat. Mugi-mugi semangat tuladanipun Santo Yusuf estu dados tuntunan anggenipun Bapak Ibu para kadang kinasih bangun gesang dados murid-murid dalem Gusti. Tumraping pasaman suci lingkungan wilayah setasi paroki ingkang ngayom ing Santo Yusuf garwa dalem Ibu Maria, kula nggih ngaturaken nderek bingah provisiat selamat berpesta nama. Mugi-mugi semangat tuladanipun Santo Yusuf ugi dados semangat anggenipun ngestokake menapa ingkang dados dawuh-dawuh dalem Allah ngreksa kawilujengan tumraping donya. Santo Yusuf dados salah setunggal tokoh kejawi Ibu Maria ingkang katimbalan dening Allah lumantar malaikat Gabriel supados nampi jejiban agung dados bapa tumraping Gusti Yesus. Waosan Injil ingkang kula pilih menika saking Injil Matius. Ing riyaya Santo Yusuf garwa dalem Ibu Maria menika wonten kalih pilihan Injil, saking Injil Matius lan saking Injil Lukas. Kula mendhet sing saking Injil Matius awit yen Bapak Ibu bandingaken antawisipun cariyos seputar miyos dalem Gusti Yesus ing waosan Matius menika sing dados tokoh Yusuf, ananging ing Injil Lukas ingkang dados tokoh Ibu Maria. Umpaminipun ing cariyos bab malaikat Gabriel paring kabar bungah dumateng Ibu Maria menika ing Injil Santo Lukas. Ning malaikat Gabriel ngrawuhi Yusuf ing impen menika ing Injil Matius. Tentu cariyosipun sami nanging sudut pandang sing benten. Kok bisa beda antawisipun Matius lan Lukas? Tentu nggadahi kepentingan. Ngopo kok sing ditokohke Yusuf, ngopo kok sing ditokohke Maria? Salah setunggal alasanipun Santo Lukas menika kepingin martosaken martabatipun para wanita utawi perempuan, emansipasi perempuan wonten ing kabudayan Yahudi kados ing kabudayan Jawi. Wanita menika namung kanca wingking, derajate tanda kutip langkung andhap tinimbang kaum priya. Mila Lukas lajeng nganggit nulis Injilipun salah setunggalipun nggih kanthi ngangkat martabat perempuan. Benten kalian Injil
Matius ingkang mbok menawi boten patosa ngatosaken utawi ngepenaken bab martabat perempuan. Nah menika salah setunggal alasan tasih kathah yen Bapak Ibu pengen sinau sing langkung lebet nggih nderek kursus-kursus kitab suci. Yen perlu nggih sekolah kuliah bab kitab suci. Nah menika mangke langkung pirsa, langkung paham menggawe kok critane padha ning kok beda. Nah Santo Yusuf menika dados pribadi ingkang kapilih dening Allah supados nampi Ibu Kenya Maria ingkang mengandung. Jejering priya tentu Santo Yusuf nggih sacara kamanungsan lingsem. Mila ing sakmangke waosan Injil nyariosaken kados pundi pergulatan Santo Yusuf. Mila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 1 ayat 16 kalajengaken ayat 18 ngantos 21, kalajengaken malih ayat 21a. Yakub nurunake Yusuf garwane Ibu Maria, ibu dalem Gusti Yesus kang sinebut Kristus. Dene miyos dalem Gusti Yesus iku mangkene. Nalika samono Maria ibu dalem wis pepacangan karo Yusuf lan sadurunge tunggil sedalem garbini krana kuasane Yang Roh Suci. Rehne Yusuf iku wong utama lan ora karsa gawe wirang, mula sediane arep nilar Ibu Maria kanthi sesideman. Nanging lagi gagas-gagas mangkono mau ana ing impen dikatingali malaikat sing angandika, Yusuf putra Daud, aja sumelang ngrengkuh Maria dadi garwamu, jer anggone garbini krana Yang Roh Suci. Putrane sing calon miyos tengerono asma Yesus, awit bakal ngluwari umat saka dosane. Wungu sare Yusuf nindakake dawuhe malaikating Pangeran. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Santo Yusuf dipun pilih dening Allah lumantar malaikat Gabriel supados nampi Ibu Maria dados garwanipun. Awit Ibu Maria anggenipun garbini menika saking kuasanipun Yang Roh Suci. Menika ngetingalake Santo Yusuf rikala mangertosi bilih Ibu Maria garbini ngalami pergulatan. Kepriye nek tak tampa kuwi anake sapa, nek ora ya kepriye? Merga wis pepacangan, merga wis tunangan lah gampilipun. Nek batal lak ya isin, ning nek ora batal kok ya ngisini-sini. Menika mbok menawi alam pikiranipun Santo Yusuf. Nanging pranyata rikala pinanggih kalian malaikat Gabriel wonten ing impen, Santo Yusuf tanpa mikir werna-werna langsung taat setya nindakake apa sing dadi kersaning Allah lumantar malaikat Gabriel.
Menika temtu dados tulodo tumraping kula panjenengan sami. Kados pundi tanpa mikir werna-werna apa sing dadi kersaning Allah terus dilakoni. Lah kersaning Allah ana ing ngendi? Mbok menawi nek awake dhewe bandingke kalih Santo Yusuf, lah yo layak nek Santo Yusuf langsung tumindak merga ana ing impen pinanggih kalian malaikat Gabriel. Lah awake dhewe ngimpi petuk malaikat kuwi ya urung tahu, ngimpi kepethuk Gusti ya durung tahu. Kersane Gusti le bisa ngerteni saka ngendi? Saking kitab suci, saking piwulang-piwulangipun pasamuan suci. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman, lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.